Eling-eling ya, wow ya, napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama gak ridho, gak kodok, kodar. Itu kudu ceria. Lu kalau sebagai manusia sering susah, tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho, gak kodok, kodar. Makanya saya paksa, seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nanti kalau saat ini kira iso susah. Di murid kira jelas sudah iso susah. Sangking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wakil, Gus tua pikir tak ayo serah jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ono wong ngaji go kitab wis hebat. Ono ngrungokno ngaji wis hebat. Ono ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nah ono penikmat ngaji paham biasa. Ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat. Nah ono menteri dilantik guyu wajar. Lu ora menteri ra kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge wis moro. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku nggereling saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan itu piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita ada siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita ada siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pengirannya Allah. Engkau cicit-cicitku pengirannya Allah. Selama pengirannya Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Nah, aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik aku duniru. Pekso, nareson niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekal mudi. Dicekal mubalek sing ngomong buanter agama mergo salami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekal wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasafa dzatahu bi annahu al-hadi. Karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karuan. Orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ora iso diatur. Kulo nu darane ngene bolak-balik. Ya perkara ini kalau nak diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang gue iling-ilingan piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada angel. Piye kula nek kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kula. Nah kula sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acara ini nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran terang nomor aneh-aneh. Maklar kok bentone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah masyhur. Tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi kok aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, parakan pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kamu islahu dzatil baini, memaslahatkan bangsa Indonesia, tidak apa-apa dekat pejabat. Kalau kau yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Mbok yo mikir, yo ngocos sik.
Ya Allah, tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak, gambarnya buta. Medun ae leren ae. Wong ora ora awake, wong ora ora napa. Awak. Mergo kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya, kadang sebaiknya masalah sing wis dadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah napa? Ada masalah napa? Baru. Mulane tradisine ulama itu anut dawuh Nabi satakunu fitanun. Al-masyi fiha khairun minal qaim wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kula kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Kula baleni malih. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Pipi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Kita turun anak Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ana kiai liwat disuwit-suwiti, nuwakal. Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cah iku. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom ning perapatan nak dikandani iku malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mukmin suwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabur. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Lalu ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Wes bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Rukin bukan karena Rukin dia anak maksiat mboten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau trimo ngenyek. Terus kowe darani anakmu kudu ditegur kiaiku, kiaimu kandhani pun mbah kula pasrahno jenengan anak kula nakal sampean taboki ra apa-apa. Bareng kiyaine over nahi mungkar terus malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek, gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh. Kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya kurang rasa kandani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat sing luwih akbar. Pacaran, yo mesti haram, wajib kandani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nak dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis uteke saya lek kok bapake misalnya. Loh, bareng diruno jebule kowe entuk bojo yo lewat kabur. Loh dengan reputasi ngono kok ngandanine sok suci ku teko apa jajan. Paham sih kalau masuk. Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Tapi kita diperhitungan jenis anakku ndak ra koyo aku. Nak dikandani malah nem. Lah mbon aku wis wong ra tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Enggak tuh kali ana bocah dicek kapal Quran bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadani. Kuwi jare dhisik dapat bapak setor jus wong. Anak wis maju saiki jus songo. Ngono kok mbok omong rek Gus delok kurang ajar. Anak mbok pleter kowe dhewe. Mbok yo mikir bodoh yo turunan aku. Nanti saiki agar ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane dene iku tak tanya. Ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidzat. Ndap ya iku jus 30 kene isih store mau jus piro. Wah sobare kesajen kan. Coba kula tahlilan yo ana gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad. Kondang wis. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Jadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib ila yaumil qiyamah.
Cuma kita itu diberi perhitungan. Kadang lagi mungkar melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ada kabeh ulama di tradisi misalnya ono tanggane rondo dangdutan, atau tanggane rondo maksiat, rata-rata ngandani ini mubang-mubang. Ibu esek dikandani, wong sekelilinge sing soleh dikandani. Kok ngerti nak cah iku dikandani, sangka dosa misale mau dangdutan, saiki dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhash sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya, kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kayak kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kayak kudu diperhitungkan. Paham sih kalau maksudnya? Ini terus mulai dhisik ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Ya asad misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad itu. Gremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asal. Kula matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten Nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di Mi'raj Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nak salah paham. Bareng di Mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang menzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye iki? Nggih pateni mawon. Yaqulu narizqak wa ya'sunak. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jare Allah ya tak pateni dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibu? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti Pak Pengiran. Dan Pengiran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pangeran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini buah hatiku lho jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hatiku lho dikan apa? Nyembelih. Terus sampai pangeran pelehim pas nang alam malakut. Iku yo kawulaku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nuwang Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Kowe tidak bahagia karena dihujat orang, itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ora seneng aku, ya awak opo lek Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Seperti nak melarat, kepengen duwe mobil, kepengen uripe kepenak, ya malah tersiksa. Waktu gale wong ora iso terbang, kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ora iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ora iso terbang. Ndak ada malah kelayapan temu di pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong, tanggamu ngrasani kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah iki dirasani tangga, dosa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk. Jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Wis ngono ae. Pokoke sing seneng urip sing seneng. Misalnya tetir diutang jari tiang-tiang Gusti rawang ra diutang ora kreatif. Sing tapi jaga akeh lho syaratnya. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula hafal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran farfuk biha. Kowe kudu mbok welasi.
Piye-piye wis dadi kendaraan ilawah. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe versi. Gusti, baru kayak kula jima bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jeng ben kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi buatan tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes raja omongno buatan. Nabi tiang Mekah. Jadi yang gerhak ya dihentikan. Enggak, Nabi biasa ngendikan. Wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam versi Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulullah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Kok duwe cangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat salat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah. Maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka mati yatuka farfuk biha, kamu harus sayang karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kejogeman muni aku ditakdir ora anak kiai ora putune Kanjeng Nabi malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ra bakat melane ra dipilih malah penak to. Sing malah penak kan. Karek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takdim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Zuriyah Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka matiyatuka. Matiyun makna kendaraan, nafsuka matiyatuka. Farfuki. Awakmu iku kendaraan ila Allah. Malane mbok sayang. Misalnya keleng rai, niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Nabi tanakahu tanasalu takatharu fa inni mubahin bikumul ummah. Kowe nang nikah nang di anak, nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma anak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan akhir. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja ada terus ning dalan-dalan ning njogo lampu wah iku repot gitu. Eling-eling ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mengenai dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini, kalau eling makalah innali nafsan tawwaqah, saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng anak rojo. Wong wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh padahal pas jabat. Ditakoi kena opo sampean saiki kok kuru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat beruntung. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil jadi bojoku. Saiki aku ya kepengin bus warga kudu kasil. Dadi nak rino poso nak bunyi tahajud. Kok aku innali nafsan tawwaqah. Ora kaya kowe seneng dhuwit tenanan bareng seneng tahajud sak kobere. Oh iku gak priya, iku gak selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan, bareng seneng pangeran sholat be angop. Tewani angop ngarepe pacar murawani. Can nom-nom saiki pecundang, seneng
Nak pe pacaran muacak mlidit wapi, barang pe salat mbek angop. Mestine nak kowe dhe nafsu sing tawaqo, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wae kowe siap-siap seperti itu, apa meneh bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawaqo. Saya ini sekali dua kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe itu kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi amirul mukminin ra sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khamisul khulafa. Khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut apa ya khamisal khulafa. Gitu lare napa ya khamisal khulafa. Sampai ngono. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara-lara nang ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nak urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Men kula mbek kiai-kiai yang loro prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten sakit nampi nembe sakit kan udah di fair. Pas mulang sakit juga alasan prai, pas disalami templek sakit lah. Nompo cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anut cara kula, ngrusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara cek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing iki. Ndak kiye pe ngomong apa, ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqo, saya punya nafsu sing sangat berontok. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku berontok ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning dunya. Yang kawulane pangeran aja mentang-mentang sugih terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawula ning pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, dikongkon masak majikamu, masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah kowe budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe ben mangan. Padha kowe nak kepengen mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi ora usah bayangno mlebu swarga. Nak wis fadkhuli fi ibadi, kok lagi wadkhuli